tes. Pilek mbem. Udan panas pilek iki. Ora Mbem. apa-apa. Piye kabare mbem? Yo, pangestune apik wae lho. Alhamdulillah. Yo. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis sekarang dina mau ya aku wis dijamoni. Jamune apa? Ayo. Ndok sapi. Yo sapi, ya wedhus. Oh, wedhus kowe. Dadi kaku kabeh. Oh. Wis. Wis ra apa-apa nek kaku-kaku. Tapi aja apa nek kaku. Yo, apa nih yo? Aku sene. Agonku ki nyok kaku akhirnya besar ngene iki terus nyebelah sapi, wedhus. Marai kaku. Ya lo kesel ngampaki pegel aku juga. Ayo kuwi lek kaku. Ora iki. Ora. Wis. Tuwa ki wis ora iki. Wis, aja anu. Aja suwi-suwi. Oh, ling ngocek. Yo. Iki awak dhewe iki rene iki kon ngopo? Yo, becik ketitik ala ketara yo salam sih. Oh iya maksudnya salam sih. Yo. Ayo monggo Mas Tembem. Oh. Gila dadi sutat ya. Kaya Pak. Didik. Pak Sutati sana. Oh. Ustaz. Wis, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kurang ono sing jawab kok ora aku tok. Ya kebangetan kok. Bangetan tenan ojo krungu ora to. Mentang-mentang bar mangan wedhus sapi. Kaku kabeh, mulute kaku ora iso jawab salam piye to? Heeh. Ayo ulangi meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah padha krungu kupinge. Sing jawab muga-muga paringi panjang umur rezeki sing kathah. Nggih. Aja paringi sakit. Paringi sakit. Tetep dikeloni bojone. Yo, sing penting aja salah panjange. Heeh. Ini kae nak sing ngendang kae mbok keloni mbok ora kae. Mbuh kae. Heeh. Lagi. Teko urusannya dhewe-dhewe. Poso kae lagi. Poso. Tol. Piye Kang Tembem? Pokok men bengi iki sing sami mirsani kesenian bengi iki bakale marem. Yo marem. Masalahe macem-macem iki. Macem-macem. Mau saka awale apa jadilan kreasi anak-anak. Bocil-bocil. Wah, perdana niku di ngapunten menawi wau enten salah napa nggih di ngapunten. Aku kok midak pucukan iki dia. Duit. Oh, tak kira duit lah. Wis. Tol. Heeh, awak dhewe iki tawas panglipur karo warga lan para pamirsa iki ya gedhe cilike iki ngibur. Yo. Ya utama sing sawetara bar apa kae? Sawal ya. Bar sawal. Ya sawal terakhir iki. Sawal ruwah poso bodo meneh iki to. Oh, Idul Adha. Makane kuwi. Wis patang sasi, wis kaku-kaku awake. Saiki main meneh yo. Oh. Nah, mergo kuwi engko arep ana atur pangandikan saka sing Saubul Hajat. Intine awak dhewe klipur. Iya, oh ana sing ngenehi sambutan saka pihak keluarga. Ben ra kesuwen, Dul. Heeh. Saiki kowe metu kebune dingon. Kebo karo apa? Karo munyuk. Waduh, munyuk. Heeh. Kebo karo munyuk. Munyuk. Ya wis tak undang kebone sik. Heeh, ya. Yo. Kebo. Dumateng pamirsa menika nggih pagelaran angon kebo kalian muncuk. Nika taus panglipur dumateng panjenengan sedaya mugi-mugi jenengan nggih sami remen. Nggih.
ana munyuke tenane, kaget aku. Ana munyuke. Oh, tak kira karo kebothok, ternyata karo munyuk. Kebune kan rubah. Ya, Bu. Madep rono kidul, Bu. Ayo, madep. Nyuk, kene nyuk. Nyuk. Munyuk pakanane apa le? Gedang munyuk. Sik nyuk, tak kei engko nyuk. Madep kidul. Prit. Madep kidul. Madep kidul nyuk. Nyuk, madep kidul nyuk. Ku. Ayo. Tul. Ah, Lah kebune kok wingi ra ge korbani ta apa to? anu urung poel. Oh, Kok gedhe tok tapi urung poel, ora iso nggo kurban. oh. Nek kebo lanang karo wedok tuwa ndi Tul? Ya tuwa lanang. Takon. Kok iso? Nak takon sepuh kae, Oh. sampe sepine sepuh. Oh, Lanang karo wedok ki tuwa sepedok. kok iso? Iso ngendi? Sang wedok ngerti lek brangkang. Oh. Ya wis Tul. Nek pentol karo tembem tuwa sapa? Yo, tuwa sapa? Tuwa sapa jal? Pentol karo tembem tuwa sapa nek menak bener tak kei gedang kok. Nyuk. Tuwa sapa? Oh, tau pentol padane untungmu yo entek. Oh. Wis Wes saiki saiki kowe pakakno kebo pakanono. ben anteng karo munyuke. Karo anteng menan. Oh, munyuke pakani nyuk. Sak menika sekarang sudah waktunya kepada keluarga Bapak. Mulu sapa kae? Oh. Men turu kebone pakani men turu. Walah kasih go permen barang. Munyuk ra usah kowe nyuk. Nyuwun permen. Jaluk gedang. Alah. Nyuwun. Ya. Nah, munyuke pinter. Ya. Oh, Munyuk kae gedang ra gelem. Kae watu apa piye? Tul. Yo. Aku ki wis ora permono ya. Ah, nek sampean ra permono berarti tuwa kowe, ora tuwa aku. Ya ora aku ki Oh. mergo kokean golek mata pencaharian kok ora kaya kowe. Iki. Oke. Oh. Nah iki fotoku sipite kaya Cina dadi ra weruh. Apa iki tulisane iki mau iki sing ngenehi tulisan. Oh. Dalu punika bapak-bapak ibu-ibu panjenengan sami saged ningali hajat apa hiburan iki munyuk dasar munyuk tenan kuwi. Oh, pancen kok. Meneng nyuk aku ngomong nyuk. Wah, Ah, iki dari keluarga Bapak Mulat. Mulat sopo iki Mulat Suka Hono. ya. Oh, Mulat dari Mulat Pak Sukohono keluarga. Monggo saged mriki nyukani Memberi sambutan. wakil dari keluarga Bapak Nggih. Suko Handoko. Niki enten acara niki kumpul-kumpul niki dalam rangka nopo? Ya. Monggo. Perwakilan keluarga Bapak Mulat Sukohono. Oh. Nggih, monggo. Salaman sila. Meneng nyuk. Iki tamu ado nyuk. Meneng salaman. Oh, salaman munyuk ya salaman. Oh. Ora njaluk gedang lho, ora nggo gedang kuwi. Jadi Pak Pul sekeluarga ki kondur saka Jakarta mudik nang Nolobo. Heeh. Pengen silaturahmi. Heeh. Ben ketemu sedulur-sedulur nang Wonolobo. Terus diajak libur warga. Mentaske seni sedya utama rembon. Nggih. Ah, waduh ya kudune ndongake. Nggih. Muga-muga keluargane Pak Pul keluarga sing saka tlatah Jakarta nang kene yo Seneng, terhibur, kondur nang Jakarta paringi slamet. Ya, amin. Rezekine lancar meneh. Amin. Ben nanggap meneh. Alhamdulillah. So pas bodo malah yo. Wis, Nggih. Tul. Nggih. Iki gandeng Kebun wis wareg, kebune wareg. munyuke wis wareg, Wareg. dhewe urung wareg. Ija akeh tontonane meneh. Heeh. Saiki awak dhewe bali leboke nang kandang.
kebune luwuhe. Mau ana assalamualaikum saiki kudu ditutup. Oh ya. Iya. Wis tutup. Apa? Are kon tutup. Ono sing buka ya sing nutup. Oh. Nggih, Yo, teh. mangkatan. Yuk. Bali. Atur saking angon kebo, mbok menawi katarepatipun nuwun pangapunten pentul kalian tembung nggih. Nggih. Monggo Mas. Tonton kebune. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. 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 Ayo Bu, mulai Bu. Putar sih, putar sih. Kebune nakal. Yo, mulai. Kok kali tol?